mangsane apa? Neng barang ketekan durna kok saka 39 derajat karo mangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntuk-muntuk ning ngendhas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menembah. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo ketuk putih. Kuwi sing suci aja mung sandanganmu putih tok. Ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik ya. Nek nek sandanganmu kaya ngono tak sebutake kowe pendhita ndok bosok. Jabamu putih jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Pijis? Ha, ngene Bagong kuwi aja nesuwaro aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe bakal barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dul. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Aku ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngopo? Aku sapa sing arep mekarake kesenian sawise arep akeh budaya? Apa dianggap aku bareng karo derajat pangkat Brana Pijis? Ora. Ora aku. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungae lahir karo bungae batin ki mor misah. Ah ora ngerti to ngene. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungae batin kuwi mesti ngrasake bungae lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungae lahir, bungae batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat dhuwit, dhuwit akeh. Lho, ning atine durung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen dhuwit ben dina ben bengi ping clingak-clingu. Mulai tanggaku mbrobos kene, mulai tanggaku mbrumpate mbok njuku idetku, anane mung suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane mung numpuk derajat pangkat, numpuk Brana Pijis karo numpuk dosa. Ning wak wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rezekine sing gawe urip tumrap Bagong mung semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng, anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Pijis kokean sak madya. Kok gawe marem? Wiwit aku ngomong wong tuane nganti tekan peputra mongko wis gagah-gagah. Lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene nala gareng. Iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Wah, jan ya melu marem ya terus. Arep ming sak nyawang we. Awak dhewe ya ngerti lair Ndara wis anggene biyen piye. Awak dhewe ya ngerti lair Ndara Antasena biyen piye, lair Ndara Karkaca piye, lair Ndara Abimanyu piye. Lahir Ndara Antarja piye saiki wis kaya ngene iki rasane kaya tuwek kae ya, Truk. Heeh. Aku kelingan jaman lahir Ndara Gathotkaca mbiyen. Ya. Buayi abang cemplunge kawah candra dimuka, dijedi, dijer awake. Buwalunge copoti kabeh, ganti wesi kabeh. Nek ngono kae robot ya, Truk. Ayo iya. Mula nek nesu awake kaya tembaga. Oh. Awake kaya tembaga, awake dadi balung kabeh, dadi wesi kabeh. Balung apa wesi, Tru? Dadi wesi kabeh. Orang yo lek omong kleru ora yo entuk wae. Aku kelingan lair Ndara Antasena mbiyen. Lho, kowe ngerti to, Gong? Ngerti. Sesar kuwi. Wo. Mula ora wonge gleleng to kalung usus. Heeh. Mula ndugal kewarisan. Sing lahir Kendoro biyen Ndara Antasena iki lahir nendi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kuwi iki mung gawane ngarang kok. Ndara Antasena iki lahir ora dingerteni sapa-sapa, ngerti-ngerti goleki bapakne. Kuwi ning lakone. Ora kon durung lahir sak kowe ran jaman semono ora nunggu.
Wong kene wis cetha kok ya mesah ana sing nyetel HP ya terus ayo. Ayo wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Oh, ae seru banget ding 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 ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Ndara, wilujeng rawuhipun. Kakek Semar slametek aku, bektiku katur ya kek. Kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng den. Ya Kakek Semar slametek aku. Aku ngaturke bekti ngersane kakek ya kek. Wilujeng wilujeng. Kula tampi Ndara Garukaca wilujeng. Yo. Siwa Semar slametek aku. Aku ngaturke bektiku katur nggih. Kula tampi, kula tampi. Ndara Antarja, ya slamet. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar. Nggih, kula tampi. Ndara Abimanyu, iya iya. Siwa Nayantaka slametek aku ngaturke bekti. Siwa, nggih kula tampi. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya, nolo garing tak tampa pangestu tambah nono. Ndara Antarja bekti kula katur, ya nolo garing tak tampa pangestu tambah nono. Ndara Garukaca, Ndara Antarja bekti kula katur, ya nolo garing tak tampa. Ya nolo garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Iya ya nolo garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, Ndara Antasena bekti kula, Petruk tak tampa, Petruk tak tampa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja bekti kula, ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Iya ya Petruk tak tampa, pangestuku tampanana. Ya gong gentenan. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu lantaran bekti kula kunjuk. Kok dirotoni, ngentek-entekke wektu. Meng ngaturke pambagya setengah jam dhewe. Iya, Bagong mak tampa pangestu tampanana. Iya, Bagong tak tampa pangestu tampanana. Iya, Bagong tak tampa pangestu tampanana. Iya, Bagong tak tampa pangestu tampanana. Iya, iya Bagong pangestu tampanana. Ngandel ora rame pangestu ta. Ora ana sing kecret sithik-sithik. Bagong ya sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangeten ora. Nun sewu. Lah kok janur gunung kadingaren rawuhipun ndara-ndara kula lancur-lancur pendhawa menika keparengipun Kakek Semar Bloko Suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadang kuwi aku. Sampean iya. Lah sebabe Kakang Antasena nalika semono tak kanthi saka ngrandu Gumbala, Kakang Garukaca tak jujul ning Pringgondani. Kakang Antarja tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak petuk marang Tanjung Anom. Mangga riyin. Sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun. Mong bakal padha tak kandhani. Mitra Sasmita ingkang tak tampa kek. Aku kuwi ngimpi. Lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni. Aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning Kakek Nayantaka. Wekasan sapa ingkang cedhak lawan Kakek Semar? Kaperbawan marang dayaning Sunar ingkang metu saka anggane Kakek Semar. Wekasan dadi ayem, tuwin dadi tentrem. Atine ingkang padha nampa sarta antuk Sunar ingkang metu saka ragane Kakek Nayantaka. Saka petungane Wisanggeni, Kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ing bakal tinampa dening kakekne Semar. Mula banjur aku nganti lawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri upama Kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ing bakal tinampa dening kakekne Semar. Cah cilik kok pintere ra jamak-jamak. Aku ki duwe anak cilik wae petuke ra jamak-jamak. Sapa, Pak? Ya kowe kowe. Ndara Wisanggeni iki arepoke tungen to, semene iki nom dhewe. Ning kok pintere ora jamak-jamak, ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare pener karo apa sing tak gagas, pener karo apa sing tak karepake. Nggih, kula nampa. Matur banget panutan Bapak Pindhan ya, Kek. Sami-sami.
ning kanugrahan iki mboten ajeng iso kula gayuh. Mergo syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu iso nglumpukke pusaka, pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae, Kek? Siji, pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Angka loro Sekar Wijaya Kesuma. Angka telu inggih menika pusaka aran Kiai Nenggala. Mongko niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku menge semaguh tanpa bukti, kakian gunem tanpa guna. Gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu sing bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya kudu wani mbudidaya. Kudu wani banting rogo meres kinget. Mengkono kek nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal gayuh pusaka telu tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa. Mergo sakniki akeh wong sing kakehan ucap ning ora dicundhukke karo kekuatane. Bekasan ana tetembungan kokean gludhuk kurang udan. Tom kosom. Allah. Apa kok tom kosom? Tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Dra. Ha iya nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan uga ning ra ono nyatane. Kene iki engko tak ngenekke ngene wis mbel. Ora ono nyatane. Ora ono. Lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lahir, mboten sah mawon mengke ndak malah ribet-ribeti. Kek aku karo Kakang Antasena yang bakal budal marang goreng Durawati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Nek ingkang wa mboten pikantuk, aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning negara Durawati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngenten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik. Aku ing saguning Durawati. Lah terus aku ingin sagu marang negara Ngamarta yun ngampil wutar moku sumo supaya pusaka tak boyong marang Karang Kadempel bareng karo adiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura nek panjenengan aku dipercaya aku tak budal ning Mandura Siwa Semar. Aja kuwatir aku bakal nyuwun ngampil senjata Nenggala Ndara Wisanggeni kali Ndara Antasena Ndara Garkaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodho? Iya pancen aku mau ngijin. Nek kira-kira tak menehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku tok arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong buantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Wong masuk angin kira iso ditebak. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngalahke aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ora iso ditebak. Ana sing lagi tengok-tengok kepengen kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar dasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ki yo masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Anu kuwi waras. Madang kok njur waras ora? Tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe ya suwe, telung dina lek waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Lha opo sate kambing? Oh iya. Lha lak tuku ki aja kuwatir, nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau ndek tensi ya, Tru. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora ndek utek aku. Ayo. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken, muga-muga rancak samukawisipun
napa sing dijanjekke dening para dewa saged medhak wonten ing Karang Kadempel sampeyan ngempet dayaning kanugrahaning kang kula tampi ndara penemban Durna to penemban kandhak mlegudhuk swara gembal semarante semarante awela awela ya aku Begawan Durna Semar apa kowe pangling karo aku mboten lah ya sawetara ora ketemu sing jeneng mripat tuwa niku ora kudu gagap-gagap to penemban ya wis ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan wilujeng penemban slamet tek aku Semar niring sambikala praptaku salam takengku katur marang kowe ya Semar nggih kula tampi penemban bekti kula kunjuk nala garing natampa pangestu kula tampan ana lho nggih bekti kula kunjuk penemban mitra kanthong bolong matampa pangestu kula tampan ana lho nggih sangat anggen kamu dadosaken jimat bekti kula kunjuk penemban Bagong iya pangestu kula tampan ana ya Bagong lho nggih sangat anggen kamu dadosaken jimat dipun sekecahipun anggenipun lenggah wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel eyang aku ngaturake bekti kunjuk lho iki sapa iki aku wis anggeni eyang wis anggeni ya putu putu pangestu kula tampan ana ya wis anggeni tak gegem dadiake jimat Slamet Mbah Kakung. Loh. Sapa iki? Aku Antasena. Antasena putuku kowe. Pangestune Simbah Tampanana ya, Nger. Ndak gegem dadiake jimat Hyang Bekti Kula Kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestune Tampanana ya tetuka. Kula pundi nggo jimat Hyang Bekti Kula Kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Wah, iya ya Antarja. Pangestune Tampanana ya Naga Bakindra. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan Hyang Bekti Kula Kunjuk. Oh iya iya, anu sapa iki Janaka? Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku tampan ana ya Abimanyu. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku katurake bektiku katur. Loh, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Bapak Tampan ana. Niki Bagong, Mbah. Kok setan ki ora. Tatingatingui. Tatingatingui. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Aku aturake bahasaku kok sok gedhe bahasa kamu kok. Coba bali nang kok. Wah, wedian. Kok iso gedhe, Gong? Mbok iki yaene gedhe dhewe, Truk. Mbok aku ora tak apa-apake lho. Ha iya. Kok iso gedhe dhewe aku iki gumun ya. Eh nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa? Pigatos. Lah kok Janur Gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mataku nang Karang Kadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Kenging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku do nalika semono aku ditimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh. Yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita karawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjaying bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang amung tulung kedheping netra. Bebasane ora ketang amung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang iki berbeger marang kumandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sanggane para Sata Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketang mung tulengku dheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun Brana Picis, nyuwun wujuding Brana Picis, hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya.
nyuwun pinten gerobak, pinten kereta menawi perlu karang kademul menika pun guru ki nganggo brana picis ngono ngendikane Nang Prabu Duryudana. Mula Semar, prataku nang papan kene kuwi ibaraté kaya dene dewaning kamulyan. Ing bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran Nang Prabu Duryudana. Kowe rawuh dilowahi ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane Nang Prabu Duryudana nek bremar gelem ning negara Ngastina sakawase bakal pinaringan pangkat nujum parang para ana ing Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawi banya Krawati Mbah Udendha. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekoso. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh tahun. Hm? Monggo saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang tahun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa lah kok oh iki ra lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek aran. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar. Mula iki ana kalodangan. Yen kowe gelem suwanan negara Ngastina, oh apa kang dadi kekayaanmu bakal kasembatan. Nek perlu omah iki dimbrokke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembatan waton kowe gelem sowanan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujute lombok abang kaya ngene to abang-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Neng mesti bakal kelakon. Mula kan saka kowe Semar ayo to. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Boten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kalih Semar Badranaya. Mila timbangane aku ngosin bali marang negara Ngastina, oh paripaksa aku ngrudha paksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, karudha paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti, rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Mlebu omah kok cucul jare katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki to. Oh, mergo nek kebelet mung kari plotro. Dengkulmu mlocot to. Sik to meneng sik to tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggape dheke iki nang kene iki apa? Ya bener nek negara Ngastina iki dheke iki pujangga, nek Ngastina dheke iki wujute guru, gurune para Kurawa. Nek Ngastina dheke iki pendhita. Nek nang kene iki dheke iki daya, kudune ngormati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sampai naik dhewe ora. Loh, iki ngapa Bagong kok ucul klambi ngetoke tatoku? Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ah, ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nanti bapak kok nganti ame dipameri brana picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe drana picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis rasa aku.
kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem tentrem manyes arep 39 derajat ning kahanane dadi ayem dadi sejuk kaya ana esa asih kok asih kualik ora anggape lumangsane apa ning barang ketekan Durna kok saka 39 derajat karo mangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat muntup-muntup ning ngendas omongane ora enak omongane mesti gawe geger omongane mesti gawe kisruh mbok sampean ki sadar menemban sampean ki pendhita lho sampean ki wis gelem nganggo serban nganggo kethu putih kuwi sing suci aja mung sandanganmu putih tok ning atimu ya suci ya atimu ya resik ya nek nek sandanganmu kaya ngono tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe jabamu putih jeromu mambu ora ana gunane sampean dadi pendhita meksa karo kawula cilik apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Wijesa ha ngene Bagong kowe aja nesu karo aku yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar kowe barang bakal entuk duit kowe bakal barang bakal entuk derajat pangkat aku ora mendem derajat pangkat dur aku nek wis gelem duit derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku saya ora gelem aku seneng berkesenian kok aku seneng budaya kok ngono nggo ngapa aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep mekarake budaya apa dianggap aku bareng karo derajat pangkat Brana Wijesa ora ora aku urip kaya ngene iki seneng kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti bungae lahir karo bungae batin ki mor misah ah ora ngerti to marane oh goblok kok wong ki nek ngrasake bungae batin kuwi mesti ngrasake bungae lahir ning nek wong ngrasake sing diutamake bungae lahir bungae batin durung iso kejangkau buktine apa wong seneng lahir iki derajat pangkat duit duit oke lho ning atine urung karuan ayem omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping clinga clingu ana tanggaku mbrobos kene ana tanggaku mbrung patembok njukuki dhuwitku anane ming suudon mongko wong curiga kuwi dosa anane ming numpuk derajat pangkat numpuk bono pijis karo numpuk dosa ning wak wong cukup kaya aku ngene iki tak omongi ya mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem tak gawe ayem pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono ning tak gawe warek arep jane ngintir-intir ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan bojoku iso mangan ora nyimpen Brana Wijesa kokean sak madya ora curiga karo kiwa tengene ora keweden nek dibobol ora keweden nek dicolong ayem matine ngono apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama iki ming bondo donya ya ngono wae piye sabar kok sabar kok watok ya aku ya ora apa-apa ora apa-apa tangane ma tangan berita kanggo idu ora padha ora kowe lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan wah edian Bagong ngomongane apik tenan aku es 8 e es ki mung tekan 3 es 3 aku es 8 kok apa kuwi sinten sumerep silit sapi ra gesa kowe patoto ndasmu lho kok kowe mung ngomongane cacik-cilik kok nggo dagelan ora kula kula kelas kali kula kula kelang keling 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 kacuk kula keling keling heeh ha aku arep mengimbangkan iki karo Brana Wijesa nang kene salah gon kowe nek kene aku arep pamer Brana Wijesa boyong karo Semar anake ragil sing ora trimo lho nek ngono kok wani karo Bagawan Durna wala ora tau ndelok wayang ngono nek ndi-ndi Bagong ora wedi lho sapa-sapa Bagong karo Durna ya wani karo Sengkuni ya wani karo Duryudana ya wani karo Pandhawa kalau mong saku ki wani kowe tau ngerti lakon Bagong gugat lho dewae tau sak asik nek urung ngerti nanggap
ora meng ngenteni lek ku crita atuna aku. Apek kowe gayeng dewae murat mare tak sikat kabeh. Lah kok meng durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa soto Kurawa. Ah kroyokan. Kroyokan. Sampeyan iso nyenggol Semar, boyong Semar tak peksa ning ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Iya, ora elok iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bagong Jono, sing tak wedeni apamu? Dudu ning kene, papane wong neter katetean. Ayo, metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Aku ngapa tetet-tetet gong tampil dasmu lho. Cangkeme elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ora. Kuwi ngapa sing ngajari yo kowe yo. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ngajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu coba. Metu coba. Tutut yo. Lakon makan nang kene. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira dulu mulai Bagong iso guyu dhewe dunake demit yo. Hihihi kirit ngapa ya pak? Gue kita ngomong itu apa ya? Maksudmu kini mau apa ya? Lu melindungi bapak aku ke orang arep ngopo-ngopo nek iso ada rembuk dirembuk ada perkara dirembuk sarana berdamen lah kok mesti gue ini gawe geger mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke mer. Ora kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh durna napa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Mung durna iki kok banyak aku niat kepingin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho le. Ora wedi. Lah terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki dateng pendel iki? Oh, setan iki ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Lah nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus geleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Dora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Nek ketok aku ditonton wong semene kok wah Bagong geleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Iki anak kula Bagong. Batur sampeyan wis goleke gawean. Nyun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula ora tandangane. Krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe ora sampe melu-melu Kurawa ora tandangane. Ndara Gatot kok pancen jos. Bagong ora sampe melu-melu ora tandangane Bagong. Wah, ndara antar jos. Mengko kowe lingguan karo aku Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku iki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mung Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena.
kulawa 100 ki rasane dadang anggo kakang Garwaca rasane dadang anggo kakang Antarja kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok ya Kang mbuh kok mbuh apa mbok sing sopan iki aku ya arep dikaya ngene iki ya anak satriya anake bapa werkudu tok Bambung Bambungke oh senengane ora kurang ajar karo kakang nek kok Bambung Antasena sing berani uko celuk Antasena tendangi raine ra matur nuwun nggih Den nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula pengamuke Kurawa sing didhawuhi Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit joke njaluk pamit Jiwa Semar Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tekdaya prawira tekdaya omong runanggana magawe gelar ira wang wang bong wah mula pono kawan padha ngembilo sirahe gleleng pacake delangap-delangap ucapi kemewat kaya ngregem jimat kaya ning dalan persiabang jebul didombani karo Antasena Pakde Suratayu pancen kepunoto aku minangka dadi wakiling anak-anake kakene Semar sing kakene Semar ora kersa diboyong marang negara Ngastina mula pepunden Kurawa ora usah dadak meksa aja jiat gedene gawe geger karang kadempel nek nganti wani gawe rusak kanan karang kadempel aja nglakon dosa Antasena sing ora trima tan trimane Antasena aku ingkang sago gawe srana mbubarake para sata Kurawa lho bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa apa abamu ora iso mboyong Semar luwung boyo tak tekati mbesmi marang karang kadempel luwe-luwe karep mbesmi marang karang kadempel kawula karang kadempel sing ora ngerti kentang iki muling lakon pojok plereting kahanan bakal kasempyoke ngaradan Pakde Suratayu kundur ora yen aku ora gelem bali aja takon dosa aku yang balikake marang Pakde Suratayu pecak dadamu gletho siramu Pakde Suryatu rayu Bagong iki satama lho ora basa karo aku basa ngopo kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani Jaluk Semar Badranaya, bapakmu kok nene? Tendangane ora. Pendeta macam apa kowe? Pendeta mar meksa karo Semar Badranaya. Ora sanyung bali karo wong tuaku, satama kedukung glindingke sirahmu. Piye? Satama kedukung glindingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranmu. Saiki urung kanuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah sirahmu. Pang kok kayone legane atiku. Omeng tanganmu. Ayo, nya. Wedian. Ora edan iki serius iki. Modar kowe, modar apa? Ya, lena pangendhamu cacake kalonjana. Nggo ngopo? Nggo makane kowe kuwi. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, enti tumbakmu urung dijupuke. Dibantu mbak jebol dadamu nganti iso gawe mbledhos wetengku bumi langit tangkep ayo ungalno dadamu nya kuwi dan meletik metu genine kandhane mulo aku ora nggawa rek ngapa nang rereng ora apa-apa ndelok kowe ati-ati ngundak kena pegaman nek ati kowe kena pegaman tak nyemelangi kok aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan nek iki ora ae suare canggeleleng kok ya terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa
dipenake mo. Edian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok ngleleng kowe, Wer? Tumbak dituthuke cengel kok tang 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 tang. Campok. Rasa gumun. Butuh telo ora? Oh, butuh telo apa? Golekke. Gang, Gang. Wedian. Gang. Rasa wedi, aku iki ora apa-apa. Santai wae to. Kok golekke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok? Wah, bocah kok ngelenge ra jama-jama. Ono apa nalo kareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Piye? Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah melirik. Niki kira ya. Oh. Kalau wong tua kok. Merem. Wis merem. Ngambet ambegan. Wis melek. Sampeyan nang ngendi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane? Mabura. Carane? Sikile gedruk lemah ping telu. Kenten kampase mboten iki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandek. Gleleng saiki. Wah, sapa kae sing etok? Durma gati timbles ndasmu. Leleng tenan padake sembecengan. Kok aleman reng le tuku gas nendi gas matamu ora iki lho delok iki lho iki aku iso nek di atas tanah iki tuh bisa mumpul sithik kok wah golek kolah ra ono gendenge. Harus ngopo, nginjen gak ya? Sembatan nih. Wih lah, Bagong ngampuh, gareng ngampuh. Kalo digawe kaya kaya nih? Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku pengen ambles bumi, mongko ambles bumi setinggoni Bagong. Mongko Bagong tak jai gelut ning turun bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya kula to? Iso. Wonten iso mati wonge, mati. Wah, iki wis apik. Merem apa ta pegan? Ojo endo. Nek arep dingslupi ojo endo. Kali ora tau endo. Kali manane ping pasrah kok endo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune diwaning ula, nggih. Kowe narep nang ndi-ndi iso, ning banyu ya iso, mrambat uwit ya iso. Apa ini? Kapokmu kapan?
Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar acara anak-anak Semar legane. Kon imbles? Kon imbles apa piye? Mutiar. Oh, kapan mau kapan duit? Bebek ngapa ya truk? Oh, kowe iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki kilen nandur iki tenanan? Kok ambles bumi nggawa kantong gandum? Telone wong tok petiki tok wadah iki piye? Ku nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah Gong, aja baleke Gong. Wis kowe ra sampe-sampe. Santai wae to, wis ra sampe-sampe pokoke butuhe kowe engko tak kei. Ora jeneng aku ra wani iki. Gong, wae cewek. Oh, wah, wis. Wah, kandhane kaya ngono. Do glut ning bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok ming animasi. Waduh, iki piye aku dipendem sak dodo iki. Apa mau kapan kowe? Balike, Gong. Balike ora semangkean ora. Ayo. Patih sengkune ora nekuk penjarin golek dalan nyangkal putung gawa para Sata Kurawa. Wow, konangan gareng timbles saka ndir kantor. Ya iki. Kok wis ra gelem banter ya? Wah, kabulatore reget iki ya. Suara-suara mablok blok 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 blok. Ban. Piye? Dijebloke sak dodo, Mas. Jeblokke wis sapa wae sampeyan nek ngerti gila. Aduh, wani atas ati ya tak jinjing ya. Ulo. Ulo. Wah. Mungkin ada bagong keceron nih kalian ya blok ya. Nih kalian ancam kayak mempeng banget nih. Ditutut kok angin. Bocok-bocok tidur nih. Aduh. Lega aku. Sampeyan iki wong tuwa to? Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mboso nek tukul njaluk. Antel mencelat. Sembetengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh main katot-katot itu aja. Demit-demit. Gue karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balike Gong, mah. Ukuran telu papat. Wah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Eh tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kowe kardinale kok mempengi ra jamak-jamak ora. Lho, ha keterangane katut sak katok jero. Ha iya. Sengkune iki pate kok katok jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu ya lho. Masa nyanyi dadi ya mbok ora ngerti ora. Semengane werna-werna. Thank you.
dosa sono ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku arep matur karo kanca kanca nek wis rampung masalah ben nang kene terus. Lho. Nang ngono terus piye? Maksudnya ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan dindi ora kok ming tekan semok semprin semene tok. Nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mlipatmu kaya ora kira nek mabur. Soale kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kabulatore jeplok. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tantangan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles ya wis metu kok, terus mbok ya wis. Ha iya. Angel bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe wis sing diutus sapa Randara-ndara ki samakta ing kaki sami kowe dhewe, terus. Koten prayet no semurires semurires kabale titiyone gondoyone tresonyo purnomo sasi oh matur nuwun ngeten pun damel padang kanan karang kadempel Doronto Seno. Kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adikku Wisanggeni, kae ora usah kuwatir. Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu, aja kuwatir. Siwana Yantaka. Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyani jen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwana Yantaka. Hah, muga-muga sami lebda ing karya. Boten manggil setunggal menopo kelakon panjang kanipun ingkang abdi pun Semar. Aku budal dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos Kendara-ndara kula mugi-mugi saged Dwaraka. Nyaya kula ndak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Anak lanang Antasena padha rajo sak praptam mungkir. Pangestune Pak Dhe wilujeng sowanku Pak Dhe. Aku ngaturke sembah kunjuk ya Pak Dhe. Yo kula Antasena ndak tampa. Pangestune wong tuwa tampan ana ndak gegem dadiake jimat. Anggir Wisanggeni. Katuran karaharjan rawuhipun nggir. Paman Setyaki slamet tekan aku ngaturke bektiku kunjuk ya Paman. Kula tampi dawa sami-sami. Anggir Antasena wilujeng rawuhipun. Mak cilik garpa ruci slamet tekan aku. Aku ngaturake sembahku katur yo mak cilik. Kula tampi dawa sami-sami. Raden kekalih dipun sengejaken anggenipun lenggah. Siwa mati Udawa ya. Kaya suara ora kepenak praptaku wa. Padhe pati Udawa ya. Kaya suara kepenak sowanku ning negara Ndarawati Wadi. Wisanggeni. Siwa Ndarawati ana dawuh. Sumengko pengawak bodra damar sasi gitu ana mung wigati. Sengkan-sengkan soan mung ing datan popoyan
ana wigati apa kula mara gage matur marang wakmu Indrawati. Setemene ngene wa. Saman kersane wa Prabu Indrawati mau ora ya saka keparenging kakang utawa Siwa Badranaya. Ing nalika semana aku budhal saka Indrasala geni, saman marang kersane kakek Semar. Apa to sababe dene aku saman marang kersane kakek Semar? Sabab aku mituruti parampitaning dewa. Lumantar pasumenan ing wis datampa. Mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput, mbuh cocok mbuh ora. Yen to karang kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk anugrahaning dewa. Wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta, munggahing para putra munggah meneh para pepundhen Pandhawa. Ya mung nalika semana ngendikane kakekne Semar, nggone bakal kedurungan wayu mau ora bakal kelakon. Lamun ora ana pambiyantuning Siwa Dwarawati. Ora ana pambiyantuning wakmu Dwarawati tegese piye, Nggir? Merga sacroning ngendikake dening kakekne Semar bakal kelakon penjangane gering wayu wayu papan ana ing Karang Kadempel. Lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka telu, siji Pustaka Jamus Lima Sada. Angka loro Sekarwijaya Kesuma, angka papate pusaka Kyai Nenggala. Katelune kudu mapan ana negara utawa ning Karang Kadempel. Mula tumuli aku semago lawan kakekne Badranaya, aku ingin nyuwun ya kuwi Sekarwijaya Kesuma ngersane Kanjeng Indrawati. Mula wa sowan kowe iki male-male apa? Tanon lho kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggalingku Prabu Indrawati dina samengko sekarang juga semua bakal suwun tak boyong marang Karang Kadempel wo uwon Dwarawati. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramaniro kanggo mitir kang mitirane ngastane ngasto jagat wasane ku Bathara Wayatra jagat misanggeni aku ngrumangsani Tana Tandrawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya nanging mbok yo aja banget-banget nggone kasorake marang derajating Nata Tandrawati ing atase pusaka ing winastan Sekarwijaya Kesuma kuwi pusaka kadewatan. Ora ana wong liya ingkang diwenangake ngasta kejaba Mana Tandrawati lah kok dadi Kakang Semar. Mung kepengin gayuh kanugrahan wae lah kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekarwijaya Kesuma. Lah gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena. Ya ta yen pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi kladuk wani kurang geduga. Yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan. Mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang. Nggone purwa bakal maringake Sekarwijaya Kesuma iki bakal akeh petunganing Nata Indrawati. Mula sing gedhe pangapuramu ya wis anggeni. Yen sira sowan ana ing negara Indrawati bakal nyuwun ngambil senjata wujuding Sekarwijaya Kesuma, aku ora ngaparangake. Mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar. Matura ingkang terwaca marang Kakang Badranaya. Yang sekarang juga semua orang bakal suan marang Karang Kadempel wisang geni. Antasena, oh Wadi. Lah kok dadi banjur sumanung suan menyaket kawan makmu Indrawati. Bloko Suto blakotan terus terang sing rembugan Wisanggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang wakmu Indrawati. Ming padhe gelem maringake Sekarwijaya Kesuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Indrawati tentrem. Yen aku ora gelem maringake Sekarwijaya Kesuma apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Indrawati, Siwa Indrawati. Sira mau nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki Kanjeng Ibun.
bocah nom dumeh dugal kuwarisan. Dumeh dugal kuwarisan nom-noman ora nganggo petung, ora nganggo tata krama sing apinake dhewe. Nggir. Sampeyan nyumbari ajeng gawe geger negara Ndorowati. Nek ora krungu Senopati Ndorowati mboten napa-napa. Nek krungu Senopati Ndorowati niki dadi tanggung jawabe satru ing garba rujing kang paman pun Setyaki. Menawi anggere Ndoso badhe damel geger negari Ndorowati, krana Kanjeng Koko Prabu mboten maringaken Sekar Wijaya Kusuma. Ajangipun mboten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati.